Abu Ahkamil Aimani utawi iku kitab nerangaken piro-piro hukume, piro-piro sumpah, wan muduri lan piro-piro nadar. Wal aimanu utawi al aiman bi fathil hamzati kelawan fathai hamzah. Aiman ora iman gitu ya. Aiman jamu yaminin iku jama'i lafat yamin. Yaminun yaminani aiman. Wa asluha utawi asline yamin lugatan ing dalam cara bahasa al yadul yumna iku tangan tengah. Asline maknane yaminun tangan tengah, shimalun tangan. Al-Yamin Al-Yadul Kemak utlikat mongko kari-kari dan ucapakan Opo Yamin Alal Halif syar'an lan ing dalam cara syariah tahriquma iku nukuh negara ya tamu lukang menter apa al muqalabata inulaya au tak kidahu utawi nuku artinya hidup bismillahi kelawan nukur asmani Allah au sifatin utawa sifat min sifati hati kan tetap setengah saking kira-kira sifati berarti Allah yamin atau sumpah nek cara syariah definisi yamin yaitu ngukuh no barang sing member nulayani nulayani itu apa ngomong iya tapi member kaya-kaya itu member ngomong tapi mulanya dibutuh ngomong utawa ngukuhna perkara kelawan nyebut asmani kalau menyebut asmani Allah utawa salah satu sifat sangka sifat-sifat Gusti Allah contohnya ya
Allah aku ati nang omahmu. Wan nuzuru utawi nuzur. Jamu nuzur itu jama' lafat nazar. Nazarun nazara nazaroni nuzur. Bahasa yakilan bakal teko makna apa maknane nazar. Fil fasli ing dalam fasal ba'dahu ing dalam sawise fasal iki. Di fasal iki hanya membahas tentang aiman. Layan akidu uradat al-yaminu apa sumpah illa billahi kejodo kelawan Allah demi Allah ta'ala halikoyo apa halik moho luhur sobo au bidati utawa kelawan dati Allah kakaulil khalifi kaya ucapani wong kang sumpah wallahi demi Allah au bismin utawa kelawan jeneng min asma'ihi kang tetep setengah saking piro-piro asmane Allah al-mukhtasati kang den khususna bihi kelawan Allah allati la tustakmalu kang ora digunakno apa allati apa asma fi ghairihi ing dalem liyane Allah ka khaliqil khalqi kaya khaliqil khalqi maknane zat kang dadekno makhluk. Bikholikil khalqi demi zat yang menciptakan makhluk. Langun itu kan muktasah bisa digunakan untuk yang lain. Asma'ul husna sing muktasah Ar-Rahman. Ar-Rahman. Nek bikholikin ngene ya ijek gak muktasar. Nek bikholikil khalqi lae. Ar-Rahim. Ar-Rahim gak muktasar. Ar-Rahim. Macam-macam. Itu sifat ikan. Mukmini naro ufur rahim itu sifatnya kanjeng ro ufur rahim ro uf ya sifatnya kanjeng rahim ya sifatnya kanjeng tapi nek rahman iki muhtas ya. Allah sehingga sifatan ar-rahman au sifatin utawa sifat ming sifati dhatihi kang tetep setengah saking pira-pira sifati dhati Allah al-qaimati kang jumeneng bihi kelawan Allah ka ilmihi kaya ilmune Allah
wa kudratihi lan kudrohi Allah. Misalnya nek sumpah bi ilmillah atau bi kudratillah, demi ilmu ni Allah, demi kudrah ya Allah, kuasa. Jadi baik apa sifat yang sifat itu. Wada bitul haliki utawi pelanggaran wong kang sumpah, kullu mukallafin iku saben-saben mukallaf. Muktarin kang pemilih, nabi kintang ucap, kan kusam ucap, kusam minuman, kasi kintang ngerjo, liyami ni maring, sumpah. Pelanggirannya wong sing sumpah. Sing sumpah itu wong mukallaf, wong muhtar kena milih ora dipisah ora mukroh lawan kata muhtar gua bawa mukroh muhtar kena milih ya ora dipisah nanti bisa ngomong kalau bisa jumpai kosi jenil yamin duwe apa tujuan waman utai zabane wang halafaiku lamun sumpah sopoman bisa dapati mali kelawan sobat kogondoni kakoli kaya ucapan iman illahi alaiya an atasot dapok binali maknane lillahi iku krono Allah alaiya wajib ingat an atasot dapok utawi yang kau sedekah sapa ingsun dimali kelawan bondo ingsun Allah aku gawe sedekah kelawan bondo wa yu'abbaru wal ghadabi lan mureng-mureng wa taro tenang indah sambalan di negeri lakya di kelawan nazar roho pasu wal ghadabi lan mureng ya ini ungkapan kaya menikmati lillahi alaiya an atasodha kabinali kaya ini itu lebih ada menyokong ya kaya-kaya itu apa dimakna lajaj dan wajah keseluruhan ketawa nazul lajaj ya apa ya kaya nazar persekutuan utawa emos wis krono Allah aku itu aku apa pekel ya bahwa mongko utai halif halinah ayo halif itu isi wong kang sumpah
kawin nahiru utawa wong kang nagar mukhayyarun iku juga milih bainal wafai ing dalem antarane ngiloni bima kelawan barang halafakan sumpah sopo halif alihi ingata sunat wal kasamalan netepi sopo nadir dua umat kita beri kelawan minas sopo tapi saking sopo dimalihi kelawan gondone halif au kafaratil yamini utawa kafaroi wong kang apa kafaroi sumpah til adhari ing dalem kawu di wong kaya ngene iki ya iso nglaksanakno sumpahe ya iso melaksanakan sumpah itu nagare senajan lajat wal wajib ya ya iso kafaratul yamin jadi membatalkan sumpah itu nagare tapi kudu bayar kafarat kafaratul yamin itu dibahas duwe kafaro iku bayar piro wafi kaulen laning dalam siji kaul yalzamu wajib ing alif kafaro tu yamin yang apa kafaro sumpah ono kaul sumarani wajib bayar kafaro tu wafi kaulen laning dalam siji kaul yalzamu wajib in alif alwafa wa bonduhan bima kelawan barang kita jamakan yang dikisi sopo halif ini karena sinopo wajib melaksanakan sumpah yang bisa mendapat bisa siji dikon milih nomor loro onok kaul singarani wajib bayar kafaratul yamin nomor telu ono sing apa wajib melaksanakan sumpah wala syai'alan ora ono apa swici-wici filah wil yamini ing dalem nganggure sumpah ono sumpah tapi gak direken sumpah wafusira lan ditafsiri apa lahwil yamin bima kelawan barang sabako kang wis dadi dhisik lisanuhu apa lisane wong ila lahwil yamini maring lafat sumpah min ghairi ayyaqswida saking tanpa yento nejo sopo wong ha ing yamin kakolih kaya ucapane wong fi hali wadabihi ing dalam tingkah emosine wong au ajalatihi utawa kesusune wong bala ya wallahi demi Allah marratan ing dalam siji ambalan wala wallahi marratan wala lan la ora wallahi demi Allah marratan ing dalam siji ambalan di waktin akhara ing dalam waktu kang liya jadi koyok biasa wong Arab iku nek ngomong titik-titik wallahi ya bala wallahi na'am wallahi aywa wallahi
titik-titik, wallahi. Lah, wallahi. Nah, iku diarani lahul yamin. Iku pancene lambe Arab, lisan Arab wis biasa. Titik-titik iki, wallahi. Iku kok cuma anggap sumpah ya. Iku lahul yamin. Widi. Nanggu wallahi. Naam. Wallahi hadha kabir. Wallahi hadha sagir. Ngomong titik-titik wallahi. Pada baik zaman ngomong. Wallahi. Iki gimbal tempe. Mau ngarep ya, lagi harap. Waman halafa, wallahu a'lam. Subhanallah, rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina